Terus, Gareng, wayangan meneh, Tru. Dalam suasana COVID-19 kok. Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol, ora masalah. Eneng sing nuku, bengi iki pancen ditumbas. Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali, wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yatra. Heeh. Gong, Lho kok meneng wae ngopo to? Aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan terus. Wah iya. Wis ora apa-apa ya. Karang jeneng wong iki dhewe-dhewe kok ya. Bayange nek Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ha iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ha iya ya wis ora apa-apa. Gong iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awak dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Nggon aku obah kae mana? Mama. Mama. Mama, mama. Obah kae mama. Ngono ya? Ha iya. Dilalah awak dhewe iki duwe apa channel YouTube terus iso diluwayangan lumantar streaming. Nah, iki sing kaya ngene iki ya, Tru ya. Iya. Tur rame awake dhewe kanca-kanca dalang ki wis pirang-pirang sing padha duwe channel YouTube kabeh saiki wis padha wayangan. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa, iki pariwisata wis dibuka. Wis. Pancen Parangtritis barang wis dibuka. Rangkusuma? Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Ki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa ki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Nggih, sing penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Muga-muga cepat selesai. Muga-muga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin, nggih Pak. Wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok Pak Kondang. Nggih, Pak. Nggih, diterusé Mas, monggo terusé. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, nggih. Di close up lho, di close up lho, Cah. Oh nggih, pasuryane Pak Kondang nggih. Oh, dipateni. Ha iya. Heeh. Parangtritis wis di papan-papan pariwisata wis dibuka, aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh ngono ya, Gong. Iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa. Parangtritis ki yo ngumpulke massa. Iya. Ade pentas yo kudu entuk. Iya. Dikenai wektu tekan sok kapan? Iya, apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong, heeh. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontone awake dhewe. Mulane dhewe
disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya, ya pancen bener. Ane nek ana Covid. Covid iki kalahe ro kopet. Oh. Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon rantok. Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang e. Ha iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh. Anggo nyuguh kanca-kancake apa? Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke COVID-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae terus. Ya, wis akeh kabar sing membare wis akeh sing dadi dhewe wis rasa perlu wedi asal tetep anu wedine iki social distancing. Waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak ki nang bis. Yo. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Heeh, pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Heeh, pakaryan dhewe iki seni. Heeh. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ha iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki ngenehi apa dene biaya kanggo pemerintah daerah sing daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Ah dhewe pintas ning pariwisata ya ora masalah ya, Tru. Ha iya. Sing penting iso mangan kabeh. Ha. Lho piye aku ana sing arep mulih, Tru? Ora kok ming pindah nggon. Ana layang saka sapa, Gong? Kejaba engko ngaturke lagone agem Pak Kondang iki ana susulan saka Bapak Oki Wibowo saking Amsterdam utawa Suriname. Nyuwun gendhing rujak jeruk sampun nyawer 1 juta nalika tanggal 31 Mei kemarin. Weh, keliwatan. Kali Mbak Kesian Drupadi pamundutan lagu Setia Tuhu saweran 800.000 sudah masuk 31 kemarin. Wah, kuwi kapokmu kapan? Wis tagih-tagih ngene iki piye? Tak caosi nek ming tembang aja kuwatir. Apa mau rujak jeruk karo Setia Tuhu. Heeh. Terus ki mau ya ana kakak kelasku nang SMP mbiyen. Ya, saiki wis dadi juragan buah-buahan. Weh. Saiki nyumbang lah ana jenenge iki apa nyawer 2 yuta bengi iki. Ya. Njaluk apa? Njaluk patine Gareng. Matam. Kantil jasmu ora. Pateni. Ya meneng wae kok. Aku ki mumet tenane. Kowe ngerti ora? Aja kowe ora seneng to karo aku ki walang to. Heeh. Iki ora ming warang, Gareng ponge tak pangan wis. Bragas tenan kowe. Tak golek orang-orang hus. Ki ana neh. Heeh. Terus iki aku duweni misi, Truk. Ya, tak aturke sik ya. Ya, aja kesusu. Heeh. Iki ana piyai Jakarta sing wingi rawuh mrene ning aku le omong-omongan 4 meter kok. Iya, ora apa-apa. Piyai Putri ya kagungan bapak ning Jakarta kono jenenge Bapak Ibrahim Muhammad Seno. Oh, jenenge Islam kuwi. Dialah beliau niki wis sepuh, Truk. Heeh, wis sepuh. Terus kecelakaan neng tol. Oh, tol Cikampek. Mbuh Cikampek, mbuh Cibubur aku ora ngerti. Nek pokoke kecelakaan neng tol. Heeh. Kecelakaan neng tol. Lah aneh, bapak kuwi Bapak Ibrahim Muhammad Seno kuwi iki seneng banget karo wayang. Dilalah sing disenengi ya ming Bagong. Oh. Aku iki heeh, pendak-pendak nyetel. Karo seneng lukisan sing disenengi lukisane Pak Nasirun. Pak Nasirun ki sing biyen tau kolaborasi awake dhewe. Betul. Heeh. Neng kene kae. Heeh. Lah putrane sowan Pak Nasirun nyuwun dibantu karo Pak Nasirun pelukis. Kuwi diparingi lukisan. Kon ngedol. Kon ini dijual. Semoga bisa membantu bapakmu. Bocah wedok mau bingung Mbak Email putrane Pak Ibrahim mau bingung arep ngedolne karena tidak tahu tentang seni. Terus dikasih tahu Pak Nasirun.
Coba kamu sowan Mas Seno itu baru mengadakan wayang Cilimen, mbok menawa iso ngedolke lukisan. Lukisane kaya ngopo? Cilik truk ning gandeng sing tanda tangan ki Pak Nasirun. Iya, luar biasa. Close up, Mas. Close up. Ora mripatmu sing nyedak. Kamerane wae. Mek close up kok matane sing nyedak. Close up, Mas. Iki karya Pak Nasirun. Mula bengi iki tak lelang ning wayang Cilimen iki, monggo. Lumantar WA kula nggih sing kagungan saged. Lumantar WA-ne admin saged ada penawaran. Monggo ya. Ki nggo bantu karo panjenengane Bapak Muhammad Ibrahim Seno mau jenenge padha karo awake dhewe. Bapake saiki koma. Bapake koma ning lucune ya hanya 2 suara sing di ngerteni dhek. Oh, siji suarane Pak Nasirun, si loro suaraku. Nek liyane wis ora dong kuwi sapa-sapa ora dong. Nek dituki suaraku liwat YouTube langsung muni Pak Seno. Ngono. Kowe lha eden. Kowe iki yo embo lho Gong kowe ming suaramu kok. Wadah aku nyuarani bojoku ki tau lunga lho, Truk. Ya. Wis, oke, monggo. Ya, engko diaturake. Karo nembang ya, Gong. Nembang rujak jeruk ya sinden papat goblok-goblok kabeh ayo nyandange wae kaya ya bareng mau latihan ki engko talune Asmarandana wae Asmarandana iki sing piye to wah la iki wah cilaka iki ya wis ora apa-apa sapa wae iki sinden sing beda karo apa jenenge iki Slimen 1 dan 2 yang kemarin ya. Ki sing mepet aku ki Mbak Orisa ya. Mbak Ika karo iki andalane Tatin. Ya. Karo Mbak Wahyu, Mbak Pras ora meru. Masuk cemplung sumur lho. Wah. Prastiwi. Heeh. Tenan. Mesake kowe iki seneng ora. Ya diaturke rujak jeruk panyunan saka panjenengane Pak. Nek ana penawaran lukisan mau terus di-WA-ke aku ya Mas. Engko gampang. Diwaku. Ya. Saka Mbak Bapak Oki Wibowo saking Suriname nyuwun gending rujak jeruk saweran 1,1 juta. Wis sudah masuk tanggal 31 Mei kemarin. Sing nembang sapa kok minggu meneng wae iki? Orisa. Oh iya. Wah, jan kok. Dadi kaya molen kaya ngono ya. Bareng bar peputra terus ora nyambut gawe. Lockdown nang omah. Meng mangan turu ayo wis. Kaya molen isi nanas. Bedane apa nanas karo isi gedang enak isi nanas. Iya. Iki sik ana transferan. Menawi saged kirim salam-salam kagem kangge Sutrisno Budaya penggemar Kiseno Nugroho kali rencang-rencang Kliwonan Kaliyoso. Nggih, menika saking penggemar Mas Seno, Mas Likin. Oh nggih. Transfer 200.000. Mas Gun menika enten ingkang nyawer 300 nyuwun tembang Sinom Parijoto Mbak Orisa saking Pak Miskamse. Oh iya. Matur sembah nuwun. Mangga karo ditembangke ya. Neno karo engko tak selani maca nawala ndak ora. Mangga ya. Ini ya suarane ajeg kok ya. Orisa suarane ajeg malah. Awake saya gedhe kaya ngono mah. Ajeg. Mesti rada sesat to kuwi nganune apa? Kebayake. Ha iya. Nggih, niki pun kula gedhekke. Oh, kandhane ya. Kula deder.
Aku bayake mesti do sesak kok ya. Heeh. Mula aku mau lagi tengok-tengok nang kursi kono pas Orisa teko ya krungu suarane saka dhuwur mlaku medhun ki pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk ki suara apa? Nah kowe ora krungu kok. Kowe iki sangane gawe juwit. Ih kowe. Kawula Bayang Jlimen meneh tanggal pira, Gong? Tanggal 5. Ya, tanggal 6. Heeh. Tanggal 5 sing numbas sapa? Aku ora hafal pokoke jadwale tanggal 5 tanggal 6. Oh iya, kok ana swara banyak, Pan. Ana kile wayangan nang kebon ya, Tru. Ha iya, wetan kuwi kandang banyak. Ya, kulon kandang sedikit. Heeh. Piye aku ngelucu sithik wis do krasa ta wisan. Ya. Oh, kae. Ana demit. Oh. Jare piyai mbiyen ki banyake kling-kling ngono kae ana demit. Oh, wetan kuwi pocongan. Pocongan iki saiki ra ana. Ra ana wong do mati buntel plastik ora buntel ngono. Kinacer jaro karang kadang kala praisuwe iki sosok swara ki sok ora do dilatih ya. Ha iya. Dadi nyuwara culun ki kaku-kaku piye? Heeh. Hanya Wahyu kae nyatane sing sinden pojok dhewe kae ora tau latihan bendina ya gerok terus. Kokean ragi. Oh. Sok meneh. Nah, nek arep ngapa-ngapa ki bojone kon wisuh sik. Oh. Isih gupak ragi nggo ngapa-ngapa ya empuk kabeh. Aduh. Adi nek dipecen menyek kabeh kaya tape. Lengene dadi tape. Ayo sa Rojak iki nacar jaro matur sembah nuwun saking Mas Edi saking Korea. Ya, nyuwun lagu apa? Setya Satuhu. Oh iya. Ya engko diaturake. Wah, matur sembah nuwun. Monggo. Ya 100 dadi 200. Neng layah lambah-lambah. Neno. Kula Jawa lambah.
Ora suwe joget Tru. Ya. Men ketok gagah kaya mayang tenan. Ha iku mayang tenan rumah sam. Maksudnya sewengi lho. Heeh, kira ming 2 jam, 2,5 jam. Sing semangat Tru. Oh, aku semangat terus kok, Gong. Rasa kuwatir pokoknya. Oh, tetep gleleng tetepan. Ancane do ning omah ora mayang, aku tetep mayang. Wah iya. Pokoke kowe ora getun Juni akeh banget Tru. Oh, rasa dereng kok. Marai lara ning ati. Ya, ora suwe. Mangga. Ora suwe bapakne do lewat teko. Mangga kabeh yo tande tak gendet de takun tak de lo ing hidung ya kangen netra ya kaki leher kepala hidung kono dienggo wong loro wae kono. Rumangsaku pentas kok karepe iki aku kira dikainggon. Ora kowe iki ngoso-oso terus ngopo to? Ngene lho, Tru. Iki kan pementasan bersama. Heeh. Iki kan ibaratnya kaya PNS. Ha iya. Gajiannya akhir bulan. Heeh. Pentas bareng ki ya aku ya pentas. Aku iki mah kepala sama kepala meng karo gareng tok aku njur dibagai apa? Lah kowe iso apa? Kingko mengentek-entekke wektu lho, Kong. Ora apa-apa. Aku kangen ya, Tru. Ya. Nyejak ini. Mundur, dupak raimu. Iya. Nah, yo. Musike. Aku urung ditembange kok wis nggathukke. Aku wonge ra strontonane. Urung kapak-kapak wis tak gathukke kok. Mangkene iki rasane ati hidung. Rasane hidung. Ayo ben kaki. Kepen kaki. Waduh jan gupak mblek. Ya ora apa. Ini leher. Leher. Ini tuntet wes
liwat sak ketukan. Ora apa-apa. Ha iya. Dibawani pocong. Waduh, mastere pocong ora menyang ya ora. Coba pocong tatin. Ha iya, tatin iki sekali-sekali nembang pocong ora ming gundul asmara wae. Gubuk kok gundul. Yo. Ya. Ilmu iku aku jane ya kangen nembang-nembangan iki ora ming gundul asmara. Heeh. Terus apa jenenge? Lali utange, lali janjine. Tembang kampleng, tembang kangen. Kok tembang kampleng ora? Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun. Minta bawa lagu aja turu sore kaki. Yang nembang Mbak Tatin. Oh nggih. Salam kagem Pak Kondang. Saka sapa, Gong? Lho kepiye to, Bos? Oh iya, partisipasi 1,5 juta. Halo Bagong, sehat-sehat Ketua Pemuda Karangkadempel. Sehat, Bapak Tumiyono, kula tenggo tanggapanipun. Ya, Pak Tumiyono wis kepareng anu pejene iki atur pasumbang. Oh ya. Booking tanggal 9 Juni Selasa malam Rabu. Nyawer 1 juta, gending pepeling Mbak Ika. Siap Pak Tristianto. Tulis Gun. Ya. Tambah meneh tanggapane. Wah, idian mbladek aku terus. Ah iya. Ya iso ora apa-apa. 2 jam ora masalah. Ya. Wae kaya ngene iki leku banget mikir karo kanca Wiyagara sinden karo kru lho. Ha iya. Aku dhewe rasa tok gagas. Aku wis pendak tangi turu glegah ki. Lho, kesuwen mangan apa ya lho. Tangi glegah, aduh Tatin ki sing kolawuhe apa? Nang omah ana sing diliwet ora. Tangi glegah, aduh prayit mati apa urung. Iku aku bendina meng ngono ku sebagai mula terus aku gawe wayang cimen iki. Ya, tak dol murah-murah sok dilumpukke nek wis nganu terus didum kanca wiyaga sak krune. Wah, kowe ora njaluk, Gong. Njaluk. Percuma. Yo. Jebul abot dadi pimpinan gitu. Heeh. Saya sing do duwe pabrik kae. Ah iya, sing do duwe karyawan oke. Aku ndek karyawan pira? 26. Penabuh sinden 26 ya 50-an lah. Iya, kuwi tangi musim corona iki anggere tangi wis pikir aku ki wis tekan ndi-ndi. Heeh. Wah, jan sing tukang gambangku solikin kae cangkeme isih ora. Edan. Pokoke sarwa ning ati iki, tenan asli. Ayo sing jeneng pimpinan tanggung jawab ra ngene iki. Wah iya. Ya syukur Gong ngono. Goleke kanca-kanca piye carane. Ayo untung duwe channel ya. Tegese kas nyantun Ya Buma bojone Bathara Kresna. Nek krungu piyaine dicokro ndasmu. Ya. Satya Budya Pangeklesi tur angkara. Yo
Wah. Ah iki lho sing apik nang kene iki arep wong pira hitungan terus. Ha iya. Paling pol wiyagane wong 8. Ah sindene 4. Nek nabuhe jan semangat-semangat. Iya. Kok saya tambah to. Iki pancen tak trek kok. Men do dirungokke sisan. Iya. Gandeng pabrik-pabrik buka. Heeh. Papan pariwisata buka. Heeh. Iki saya mundak iki wonge tak tambahi kok. Engko terakhir kali komplit. Heeh, ben sisan. Ha iya. Kene kok dibatesi terus. Tin, sekalian sisan ana pamundutan aja turu sore kaki, Pak Tumiyono. Ya. Ora kaya biasane iki. Heeh, biasane piye? Biasane saweran iki masuk kantong pesinden iki masuk tabungan celeng. Ha iya. Masuk tabungan. Esuk didudah bareng-bareng. Jeng napa, Pak? Iso nek akhir bulan urung tak dudah sik. Terus selama bulan ini pripun? Lho, ya ade prihatin. Wong ki ketaman apa? Kesusahan ki kudu ikhlas, sabar, nerima. Kaya iki lho. Ora dilawuh golek gareng pung. Sinden kok panganane gareng pung ta iki. Medeni, sok suwe-suwe ampal bareng. Ya enak nyatane nek lambe sing do. Aku terus delok Ika ketoke ayu ki terus piye ngono lho. Merinding aku. Ayo. Aja turu sore kaki. Engko terus setya tuhu. Ya. Kebeling Mbak Ika. Heeh. Angko Wahyu. Wahyu ki so. Engko nek nembang malah mlenyek kabeh. Harus sing lanang mung dirageni. Heeh. Yo. Aja nganti kaya tatin kae lho sa. Awake gedene semono kae kok nek nganti tiru babaki memeang. Lah, apa maksudnya? Ngapa? Upama kowe iki omahe jejer karo tatin wis. Ora iso mbayangke aku. Pemean kok mubeng omah. Sa, kempiten wae kuwi sa. Menek nganti lali ra dintas. Terus tangga teparo do tengok nang ngarep memean kuwi dikira sorot. Maksudnya kok sorot? Hah? Kok sorot? Ayo kaya to kaya layar lebar dijereng kae to. Apa to hai-hai? Padha yang bajumu. Nyangking pokor kancanane tanggal catet Pak Tristianto iki. Heeh, booking. Sandang kelawan
Channel Dalang Sena 7.500 penonton, channelku Ki Senugroho 3.500. 11.000. 11.000. 11.000 kayak stadionnya ramot lho, Truk. Stadion ngendi? Stadion ki muate 150.000 ana selase ora. Ning akeh tenan penonton ki termasuk akeh. Ah iya. Terus Ya iku. Endi? Lho, kowe iki cakepan kok ya iku kok endi ora. Tak kempit lho. Aku gelem tak kempit panon ra tok rageni. Ndak mlenyek. Kempit sa. Bagian nipo Pepeni ning ngarep omah terus ana wong mara. Nuwun sewu Bu nyewakaken dekor. Mboten. Mbok ora bahas kuwi ngopo ngono lho. Lah niki niku tak kula. Wong melek sabarana rimo krungu tembang ngene iki rasane ning ati seneng ya, Gong. Ah iya. Aku nek ra seneng ki malah nek do diumumke aku tau muring lho, Truk. Muring piye? Ayo petugas-petugas kesehatan ki mubeng desa. Ah iya. Aku tahu tak rungokke ning pinggir dalan. Ibu-ibu, bapak-bapak, selaminipun Covid menika mboten sah medal saking griya. Wah, nganggo horen kae do numpak kol bukaan. Maem sing sehat-sehat, nggih. Maem napa-napa sing bergizi, awake dijaga, sayuran, telur, ikan, lan menapa kemawon. Ampun kesupen mimik susu. Ngono kae. Batinku iki wis ra ndedit nggo tuku ndok kok kon mangan ndok aku. Ah iya wis ora kuat nggo tuku susu barang ya, Gong. Wah nek kowe iki isih ana ning Maksude. Heeh. Maksude iki jek ana ning ya. Ra enak. Ah iya. Ah saking kerepe ta, Tru? Ah iya. Mangan apa? Oh, mangan tempe nek saking kerepe ya ora enak. Iya. Makan tahu nek saking kerepe ya ora enak. Ngombe wedang wong nganti njero kaya DPU. Ah iya. Ayo, wis ora ana gunane apa-apa. Wis pokoke saiki yakin semuanya enggak ada apa-apa lah. Selamat, sehat. Ngono ah iya. Arep ditibake apa? Ya nang sing nyuwune mau sing nembang Mbak Orisa Sinom Parijata ketoke. Heeh. Monggo terus Mbak Ika pepeling. Ah, wis komplit. Ya. Isih ana Setya Tuhu, Gong. Waduh. Setya Tuhu isih. Isih. Engko nek wektune blandang Ora santai wae. Pancen iki lakon diringkes-ringkes dadi ya nyuwun pangapura. Heeh. Neno. Ya sa. Geronge, Ya kanca-kanca penabuh ya karo gerong. wah mesti luput len apa. Sing lanang seni aduh. Ora kulino. Peyek mangkat. Kok goleki bojone Ora. Ya. Mbak ana kaya ngene bojo kuwi kaya peyek dele. Kaya peyek kok bangga.
Gir. Seniman sing ngadon seniwati kayane mupo aja kasusu sanae jembar-jembar arine lamo-lamo ya ayo langsung to Pak mboten mboten ngendika riye wis rampung kok malah cengenges-cengenges wis ngono gek ngopo to ngopo kok malah wis rampung kok malah guyang-guyu ngalih diselingi ngendika jenengan ora tak selingi langsung wis rampunge gek apa butuhe kok malah yeah. Mandang swarane apa setyane kelakon kloter kedua Paguyuban Warga Laras. Wah iya. Iki sesuk mumpet sing kloter ketiga terus. Ah iya. Iso mecahke sirah tenan. Mangga lukisan Bapak Nasirun kagem pengobatan Bapak Muhammad Ibrahim Sena. Ya, sing lagi koma ning rumah sakit. Ngersakaken monggo lajeng chatting kemawon wonten ing admin kula. Pantun pinten? Ngoten, nggih ta? Nggih. Mangga menika dipun close up. Wah, luar biasa lukisannya memang ya. Wah, Pak Nasirun pelukis internasional. Heeh. Kayak iki sing tawa dalang internasional. Yes. Padha. Ya. Cerak orang ngampirke yo nanging aja loro
Langsung sambung wae ya, Gong. Heeh, mumpung isih apa pelok. Iya. Setya tuhu sik apa anu pepeling sik. Wah, iki tiwas tak gawake kendang jaiplu. Ah iya. Ya engko pepeling kan ana kendang jaiponge. Setya tuhu sik, ya sing karep wareng nyekar sapa? Mbak Ika coba si sekalian dobel engko bar setya tuhu terus apa jenenge? Pepeling. Iya. Tatin ming sak aja turu sore kaki karo pocong. Weh, Tatin wingi wis melu cilimen pertama, cilimen kedua. Iya. Engko Tatin arep melu sing celemer keempat. Oh iya. Cilimen kok celemer. Cilimen. Ah iya. Ya. Langsung, Pak. Langsung wae engko dibawani entek-entekke wektu mergo iki wayang cilimen ndak ora prayoga kedadian. Aku kang setya satuhu wit klapa ngebleki ndasmu. Nah ora apal rasane wit biyen kok wit klapa. Monggo. Aku kang setya satuhu Kondang wis kirim reng wis rampung malah diluwi karo penyanyi Bapak Haji Kondang Sutrisno. Wah, matur nuwun. Bejane kanca-kanca ya truk. Ah iya. Awak dhewe kok ora tau entuk becah ya truk. Ya entuk rasa kaya ngono kuwi ora. Mangga. Neno mugi rayu. Wah, kan wis. Alusan terus iki. Ah iya. Tiwase ngendang jaipong nggawa bojo barang ya. Ardika nonton, engko aku arep ngendang jaipong arep disoting, Bu. Oh, Mas, engko tekan omah soting dhewe. Mangga. Nena Mukyanto berkae piti hati kok tansah limpah ing banyu persiapkan reng, persiapkan apa? Pindah slendro. Wah, iki sing ora iso ganti meng penggender ya terus, penggender iki gawan. Ah iya. Penggender iki ibarate pengendang-penggender iki nek karo dalang kaya bojo, ah iya ora iso pisah. Slendro, heeh. Nyuwun pepeling saka Pas Tristianto. Sing bengi iki uga nyawer lan uga pesen tanggal 9 Juni. Wah, 9 Juni mayang meneh terus wajian. Mangkat tanggal 7 ya, Tru? Ya, iya. Ayo adoh kok ya. Ayo. Oke, mangkat tanggal 7 nyewa bis. Heeh. Bis loro kae ditumpuk terus cemplungi. Ha iya. Iya, nek pepeling dibawani men komplit. Heeh. Kowe kok kuru wis entek-entekan apa piye? Pun, Pak. Ah, jan wis. Nyuwun kawelasan, Pak. Ayo diret-iret ora.
Ngene carane, ngliwet sithik wae. Oh, sing madang Senen kowe. Senen esuk ki kowe mangan, bojomu ora. Selasa esuk ki bojomu mangan, kowe ora. Engko ora suwe-suwe ngirit, pokoke diselang-seling. Heeh. Mangan kok selang-seling. Iki panganane gur basem lho, Pak. Apa? Basem. Balsem yo, balsem ki cara Gunung Kidul ki balsem. Oh. Nek Y iki dadi Z. Oh iya. Heeh. Yayu yo dadi Zazu. Yo ayu Zazu. Wah jan cawe dok kae azu tenan. Ayu azu. Yo mangga. Rukun Islam kang lima puniki Mongko adoh lho reng iki. Oh, direwangi mudhun tekan kene nek bali liwat ngalas-ngalas kae. Gunung Kidul ireng kidul kono. Nggo sopir kok. Oh, nek ora nggo sopir ya karo bojone. Heeh. Kok ora weruh bojone ngetok. Lah iki rak ditutup pementasan iki. Oh, ora entuk mlebu. Ah kok ana wong guyu. Aku dolop. Weh. Takon ndelik dolop nang kiwa panggung loro, ngarep panggung loro. Ngono. Nek guyu bareng, aku men ketok penontonne akeh. Wah iya, men gayeng. Ah iya. Mering para sesama arep atiku nek adoh ya ora usah bali. Ah iya. Sale nggon aku kan dhuwur tak nehi kamar dienggo khusus nek sing do nginep-nginep kuwi. Oh, nek wiyaga bali. Awi jenengane pilih kasih nek wiyaga kon bali. Tak omongi to, gulune ki do ngetel-ngetel. Dadi nek urungku bantal ki mesti putih. Pengenane nggo turu wanda kok belang. Sing ngresiki angel dilondre ra ilang. Ya. aja padha ditinggalke Sing bunang kae arep turu nggonamu ya ora entuk, monggo ya awake putih. Ngecas. Oh, ayo. Mosok ngecas kok nganti melesetke. Rokon isampo neko sahatate Saka Mas Hermawan, ya transfer 200.000 mugi saged berkah. Amin. Iki kanca-kanca dadi bantu penguripane iki mbok muni amin apa kepiye. Ha wong lambene dadi brangus ngono kok. Reng mbok sing sopan kaya kirik dibrangus. Nganggo master. Apa? Apa? Master. Masker. Masker iki nggo tutup lambe ngene iki. Gunane apa itu? Ayo men ra tertular Covid. Yen jare karena bersentuhan, terus kon wicik, terus nganggo semprotan. Saiki ora entuk cedak-cedak, saiki nganggo masker. Ora ana peraturan meneh. Masyarakat harap tutup ember ndase. Mangga. angka siji kang angka
salat dene kangka telu Ramadan nindake poso nenone kapat zakat ping 5 ibadah haji nenone rukun Islam sampurna. Kendang jaiponge muni reng. Kendang jaiponge muni, Gong. Bu, aku sawangen, Bu. Waduh. Aku arep ngendang. Ya. Ayo men aja nganti sumpek nang omah iki garwane dijak men. Refresh pikiran iki men fresh. Aku bunok tenan terus. Metu. Ayo, mengweruh kirek. Ayo. Mlebu meneh. Yo, ndelok TV, metu meneh. Heeh. Ngarepan omahku gawe blumbang penangkaran ikan nila. Wah. Emeng nilai kok bangga ora. Men pokoke apa-apa wis sing penting iso tak nggo hiburan. Ah iya. Do mati apa ya iki? Azo. Wah. Yo. Yo. Hey. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha kor monggo kor ben gayeng. Yo.
matur sembah nuwun beberapa pamundutan sudah diselesaikan ya, Tru? Iya. Wis pokoke kudu tetep sabar. Ning ngendikaning Bapak Haji Kondang Sutrisno mau, kejaba awake dhewe kuwi kena dampak Covid-19 iki aja tansah meneng ning berkreasi dalam bentuk apapun, berinovasi, obah rek. Oh, carane ngono. Aja ming nampa manane. Wis meneng ya meneng. Ora gelem piye-piye. Wo lah wis engko ndak kentekan dalan. Mula kudu wani obah, wani berbudidaya lan sak piturute. Nah, ngono aku malah ora kok piye-piye tak fasilitasi terus. Ya. Nek pas wayangan Jlimen ora ana acara arep pengen wayangan nang kene entuk ora masalah. Ya. Kanca-kanca saka Ngayuja kuwi monggo. Ya. Ning ya kuwi ya. Wong kok ning ya kuwi ora. Mbah wong ya ora. Sound system tanggung dhewe. Heeh. Mangan tanggung dhewe. Wah, boyo sing sembodo sithik gong padake Sleman. Sembodo ora. Kono kabupaten kene perorangan. Ya pancen bener. Rumangsane ora. Ha iya. Terus dalam rangka penyamaran, heeh. Iki kok malah ketoke ngarep geger, mburi geger, sajake pancen ngono kok. Ngarep mau ketoke genderane Prabu Susarman saka Trigarta. Tingkes bubar mawon. Ya. Dibantu karo wong pejagalan jenenge Balawa. Balawa iki sapa ya? Ngerti ra? Balawa iki sapa? Balawa iki sapa? Limbat utuh. Wong totok mutar kowe. Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Hah? Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Iki rak Raden nyamar kabeh to. Heeh, aku wis dadi cobat e. Ha iya. Kowe dadi wong ngemis ning prapatan aku guyu kowe diserempet wong kae. Ayo men ora keterane aku gareng kok ndak aku tangan Kurawa ya. Petruk tukang buruh gendong. Ah iya. Aning ketoke kok mburi, alun-alun mburi kok geger aku. Wirata kok kaya ketekan mungsuh meneh. Malah ora pangling kae lho. Wah, aku malah saya deg-deganku gek malah ketunangan. Sebabe apa to? Ndara Werhatnala kok malah kae lho. Dadi kusir-ngusirin Ndara Utara kae maju dhewe mapaki kridane musuh. Yo, ditonton ya, Tru. Yo. Lang-lang ing driya mangungkung. Om.